modelnya kok kaya ora percaya ngono tak omong. Nah alam barzah niku ruwame teng mriko. Dadi alam kubur niku penduduke pun kuwata. Para nabi pun teng mriko sedaya. Para rasul sampun teng mriko sedaya. Wali-waline Gusti Allah nggih pun kathah sinten mriko. Bangdae jenengan nggih pun kathah sinten mriko. Dadi ruwame kapan-kapan to sampean lak ngerti dhewe. Akhlaknya,
diistiqomahkan ibadahnya, disempurnakan takwanya, dimudahkan urusan-urusannya, dikabulkan hajat-hajatnya, dilapangkan dan diluaskan rizkinya, dilunaskan hutang-hutangnya. Khusus namini utang boten bareng banter-banter. Soalnya biasanya semakin banter amini semakin kata hutangnya. Biasa mawon ya, dilunaskan hutang-hutangnya. Diselamatkan, dimuliakan, dan dibahagiakan dunia akhirat. Terlebih dahulu mari sama-sama kita membaca suratul Fatihah. Kita mendoakan almarhum Bapak Surik Rifai, almarhum Bapak Haji Abu Yamin, almarhumah Ibu Hajah Bandiyah. Mudah-mudahan seluruh amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesalahan dan dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan diselamatkan dari fitnah dan azab kubur, dibebaskan dari siksa neraka, dan digolongkan termasuk ahli surga. Kalian mohon keikhlasan para jemaah hadiah Fatihah untuk Ibu Sufiyah yang diuji sakit sama Allah, mudah-mudahan segera diangkat penyakitnya, diberikan kesembuhan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin ya rabbal alamin. Para jemaah rahimakumullah, alhamdulillah malam ini kita bisa berkumpul di tempat yang sangat nyelempit dan agak dongsong-dongsong ini. Kita menghormat haul kirim kita. Kulo namung badhe mindang-mindoni apa sing sering kulo aturaken dhateng panjenengan. Nggih, tentang pentingnya ngaji, pentingnya ilmu mati, pentingnya dadi wong sing apik. Manusia, iki sing teko manusia semua ya, adalah makhluk yang paling spesial, makhluk yang paling istimewa. Menungso niki makhluk yang paling disayangi Gusti Allah. Lah nek wis kadung diuripno niku mboten enten matine. Dadi sampeyan ki nek wis kadung urip, urip terus, ora mati-mati. Loh, denane kok enek wong mati, niku sejatine mboten mati, namun pindah alam. Innakum la tamutuna bal tumqaluna min daril fana ila daril baqa. Sampeyan kabeh kuwi sejatine ora mati, namun dipindah songko alam siji marang alam liyane. Gusti Allah damel alam niku kathah sanget sedaya kangge menungso. Mulane sampeyan iki rencanane mboten namung disalap ten donya mawon. Dipindah, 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 kersane rondo pengalaman. Wonten namine alam azali. Sampeyan biyen konate manggen ten mriko, tapi mboten kemutan. Lajeng dipindah meleh wonten alam roh. Sampeyan nggih konate urip ten kene alam roh, tapi sampeyan lali. Terus dipindah ten alam rahim, alam kandungan. Sedaya nate manggen ten mriko, tapi mboten eling. Terus dipindah meleh saniki ten alam donya. Lah niki mboten suwe. Mangke dipindah meleh ten alam kubur. Sama nak nate pireng kok nggih alam kubur.
Masa sampeyan boten pengen derek jalan-jalan mriko? Alam kubur niku mirip kalih alam donya. Cuma luweh ombo, luweh luas, luweh sempurna. Sampeyan nek bayangke gambarke ombone alam kubur dibanding alam donya, niku padha karo bandingke alam donya karo alam kandungan. Saiki sampeyan manggen alam donya iki krasa ombo, kaya-kaya ora ana watese kok ndi kula ndi etan, ndi pole lor, ndi pole kidul. Saking ombone donya iki, kaya-kaya mboten wonten batese. Saiki sampeyan nyawang alam kandungan ketok cilik, ketok ciyu dibanding alam donya. Benjang nek sampeyan wis pindah ning alam kubur, krasa ombo, krasa jembar. Alam kubur niku benjang sampeyan ningali alam donya niki ketok cilik, ketok ciyu. Modele kok kaya ora percaya ngono tak omongno. Nah alam barzah niku ruwame ten mriko. Dadi alam kubur niku penduduke pun kuwata. Para nabi pun ten mriko sedaya. Para rasul sampun ten mriko sedaya. Wali-waline Gusti Allah nggih pun kathah sinten mriko. Mbah-mbahe jenengan nggih pun kathah sinten mriko. Dadi ruwame kapan-kapan to sampean lak ngerti dhewe. Pancen cara sejarah Bapak Ibu, menungso niki asline termasuk bangsa halus. Dadi sing kula debi dalu niki sedaya makhluk halus. Lho kok lho? Asline menungso niki rupa roh sing halus. Luweh halus tinimbang makhluk halus. Lah terus roh niku dilebokne ten kandungane ibu. Sing lebokne sinten? Kok bapak. Kowe ngapa to lek iso jawab bapak ini? Kowe apa tau ngerti bapakmu yang lebokne? Kok bapak. Sing lebokne malaikat. Lho kok karepe malaikat? Mboten. Niku diperintah Gusti Allah. Kula sampean dadi menungso niki dudu karepe malaikat. Dudu karepe bapak, dudu karepe ibu, dudu karepe mbah. Dudu karepe sapa-sapa. Tapi kula sampean dadi menungso iki nderek program pusat, programe Gusti Allah, Allah sing duwe karep. Kula sampeyan didadekne menungso. Aku ngomong program pusat wis gedhe biyen. Allah sing duwe karep. Kula sampeyan didadekno menungso. Lah mergo Allah sing duwe karep, Allah tanggung jawab nyukupi kebutuhane menungso. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane Allah pesen, la takhaf wa la tahzan. Menungso, sliramu urip nang donya aja wedi, aja susah, aja kuwatir. Aku sing duwe karep, aku sing nyukupi kebutuhanmu. Mulane nang donya niki mboten angsal susah. Apa maneh terima masalah rezeki, terima masalah sanggang, pangan, papan, termasuk departemen perbadokan. Dijamin Gusti Allah. Asyakku firrizki syakun firrazik. Nek-nek uang kok mamang ragu-ragu urusan rezeki, niku padha karo ragu-ragu nanggone sing maringi rezeki yaiku Gusti Allah.
Mboten oleh mama. Masalah rezeki niku sedaya dicukupi dening Gusti Allah. Kula sering matur. Urip nang donya iki masalah rezeki padha karo sampeyan diundang selametan. Sampeyan nek diundang selametan, sampeyan mboten usah mikir berkat. Berkat kuwi urusane wong sing ngundang. Pokok sampeyan kenyang, pokok sampeyan teko, mesti kebagian berkat. Sing penting lungguhmu aja pindah-pindah. Bingungne panitia. Lek sampeyan donya ki ora karepe sampeyan dhewe, ana sing ngundang. Sing ngundang sugih, sing ngundang ilingan. Sing ngundang Gusti Allah. Soal berkat iki urusane Gusti Allah. Pokoke sampean teko ning donya mesti kebagian sampean. Mulane nggih, ngapunten. Samarat nglarate wong. Nggih wonten mawon jatah rejekine. Ora ana critane wong urip nang donya kok ora kejatah rejeki. Makane kula mboten seneng nek ana wong ngomong ora kerja ya ora mangan, ora nyambut gawe ya ora mangan. Salah. Lha bocah cilik-cilik iki kerja apa ya mangan kabeh. Enek wong lara nemen ra iso nyapa-nyapa ning bayang wis karek plorak-plorok tok. Ngono ku pinggir-pinggire ya akeh jajane kok. Pokok isih urip mesti mangan, isih duwe jatah rejeki. Makane wong sugih ambek wong melarat iki janjane padha wae. Ya iki ana sing protes, iki ora padha. Wong sugih ambek melarat apa? Iki ora padha. Sing protes menunggu biasane melarat. Maksudnya padha niku padha-padha tanggungane Gusti Allah. Sing sugih nika tanggungane Gusti Allah, lan sing melarat-melarat ngene iki ya tanggungane Gusti Allah. Bedane sing sugih niku rezekine wis diparingne, wis digawa dhewe. Lah sing melarat-melarat niku rezekine dereng diparingne sedaya isih digawakne. Umpama iso milih niku sampean seneng pundi? Digawakne karo nggawa dhewe? Gawa dhewe. Lah iku bedane wong pinter karo wong bodho. Wong pinter kuwi senajan apa-apane akeh, mau kon gawa dhewe. Ya milih digawakne. Mulane jarang kok wong pinter kok brotong-brotong musuh-musuh barang. Mesti digawakne. Wong nek pinter niku mapi lho digawakne. Kacamata lho digawakne. Lah sing senengane brotong-brotong niku biasane wong ra pantek pinter, senengane musuh-musuh barang. Lho, kita ini lek enten rombongan-rombongan mbah rekreasi, mbah ziarah, nitih bis ngoten niku lho. Wong pinter-pinter niku mboten nggawa napa-napa, paling yang nggawa ATM, sampeyan dompet, butuh duit kari gesek, butuh tuku apa kari gesek ngono wae. Tapi nek sing bodho-bodho ki yo rantang tremes. Undi-undi, udang goreng, bisa botok sego. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Kula wangsuli. Dadi sampeyan urip nang donya niki mboten nansal. Susah, susah niku. Ora ridho, susah niku. Ngersula, susah niku. Lara, susah niku. Dosa, susah niku penyakit. Mulane akeh wong lara-laranen mergo atine susah. Dikongkon bungah karo Gusti Allah. Urip nang donya iki dikongkon seneng. Dadi sampeyan iki rencanane Gusti Allah apa diseneng-senengno terus. Mulai lahir sampai tekan swarga. Amin Allahumma. Amin. Lho nek enek wong kok uripe susah, niku salahe dhewe. Ora gelem nurut Gusti Allah. Janji nurut Gusti Allah ora bakal susah uripe sampean.
dikongkon seneng kok. Mulane Allah niku aja-aja terus setiap adzan kae rumone ana ayo alal falah. Ayo bahagia, ayo seneng. Urip ora entuk susah, susah niku lara, susah niku dosa. Kok dosa? Lho, anane wong susah niku mergo sing dilakoni salah. Janji sing dilakoni mboten salah, ora bakal susah. Mulane aku seneng nyanyi lagune cah cilik-cilik kae. Buat apa susah? Buat apa susah itu? Seneng aku lagu kuwi. Di sini, di sana, sek. Sekotak ya. Yuk diulangi. Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu tak ada gunanya. Di sini senang. Di sana senang. Di mana-mana hatiku senang. Di sini ini di dunia, di sana pun di akhirat. Berarti di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Di sini senang. Di sana di mana-mana terus sudah biru para edan-edan sekalian ampun diganti to aja tralalala diganti sing agamis ngono lho. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Apa kau dimantra? Ayo, balik mana? Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu cocok di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kalau kirim salam ke guru-guru TK nggih. Ken ngrubah wonten. Salam ke guru-guru TK. Dirubah aja la. Mulangi nyanyi ten anak-anak diusahakan yang ada nilai edukasinya. Ada nilai pendidikannya, ono hikmahe. Lha bocah cilik kok terus ngodulangi lagu serong ke kiri, serong ke kanan. Lha lak tralala maneh kok. Bebene yo ngono-ngono kuwi. Lha bocah cilik kok diulangi serong iki lah. Mulane gerange dadine yo serang-serong ngono kuwi. Padahal pelajaran dan prinsip agama kita ihdinash shiratal mustaqim. Tunjukkan jalan yang lurus. Lha kok diulangi serap ke kiri, serap ke kanan. Wong dikongkon duwe prinsip jalan yang lurus kok malah diulangi serap. Mulane ngapunten, ya ada beberapa yang perlu direvisi. Aku lak sering ngomong dong, kaya lagu tepuk ami-ami barengnya aku rasa seneng aku. Kuwi ngapusi kuwi. Lagu kok tepuk ami-ami, belalang bubu-bubu, siang lah kan nanti kalau malam ini. Ini kan yang ngapusi. Apa bayi sandonya itu siang malam podo, ini susu. Ya siang ini susu, malam ini susu, ini bayi. Nanti siang makan nasi, kalau malam ngeritek, boleh susu bisa. Bayi tuwek ini. Apa? Kalimatnya diganti sing apik ngono lho. Kok ami-ami belalak kupu-kupu besok jadi kiai sekarang mondok dulu. Ngono lho.
nang dene guru-guru TK. Pengubah. Kok ami-ami belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Kan apik kok. Iya nek ngomongi politisi-politisi kae iki wayah pemilu rebutan kursi DPRD saya kandhani. Kok ami-ami belalang kupu-kupu, kalau pengen dapat kursi, sekarang kampanye dulu. Ngono. Antese kan ngono. Kok ami-ami belalang kupu-kupu, kalau pengen disamoni, sekarang ceramah dulu. Rasa tepuk tangan ra penting. Loh. Urip iki ra oleh susah. Dikongkon bunga, mulane ngapunten. Kula kawit biyen lek ngaji kalih masyarakat umum ngene iki nggih tak jak bunga. Kula jak humor disisipi selingan jog-jog seger. Sing kira-kira siji jamaahe iso bunga ayem. Terus loro ora ngantuk, telu betah suwe, papat gampangke mlebune ilmu. Nun sewu. Biyen awal-awal kula mulai dakwah ku kathah sing ngilokne Bapak Ibu dikritiki, bahkan dihujat, diilok-ilokne kula. Wah, wong Zahid mawur nek ceramah. Ceramah mek guyon tok cengengesan ku kiai apa dagelan. Kok ngomongnya kasar, dianget senengane ngilok-ngilokne wong. Wong kok dilokne sing codot, sing luwak, sing garangan, sing macan rembang. Ila kes kalimatku ke biyen to kuwi. Sing bajing, sing begecil, wis eling wae ketoke. Kowe tau tak ilokne bajing bareng wae. Lho, bajing sarungan. Niku ora kalimatku ke biyen to. Wong kok tak ilok-ilokne sing sing codot, sing garangan, sing luwak, sing begecil, sing apa? Tujuan saya apa? Merangkul semua kalangan. Artinya orang-orang yang selama ini alergi, yang biasanya alergi krungu ngaji, minimal purun mireng ngaji. Sing asale ora seneng piye carane ben seneng, mulai anak-anak, remaja sampai orang tua. Yo, saiki sampeyan keplok-keplok. Biyen pangapunten. Lha kula awal-awal gawe metode ceramah model ngono kuwi, wis dilok-ilokne wong nang karo-karuan. Ya akhirnya sing ilok-ilokne malah tiru. Kenapa? Karena ternyata yang paling gampang dan mudah diterima oleh masyarakat Yusuf model ngono kuwi. Kabeh iso nrimo. Lha mulai tahun 2008. Alhamdulillah sampai saat ini nyatane jamaahe Yusuf panggah. Alhamdulillah. Loh ngono, di ilok-ilok ini biar gue loh. Apa gue ceramah ngawur, cangkem yang luar jahit. Gue loh, es pun gue loh dicangkem-cangkem ini, dicocok-cocok ini gue loh. Kan gayanya yang luar jahit, jadi dia yang ceramah kusuruh ngomong gitu. Ini loh saya elek kalau no, codot sarungan. Bajing sarungan. Ada yang bajingan tenang. Lho kan biyen aku ngomong model ngono kuwi. Pangapunten. Nah, kene apa? Kula jak seneng. Nek model ngoten niku ra mlebune ilmu gampang. Soale sing teko teng majelis ngeten iki mboten namung tiyang sing khusuk-khusuk mawon. Begejile ya akeh. Lah nek aku bahasa model ngene iki, begejile kan mikir. Berarti bae kiyaine padha begejile ya kowe awak dhewe. Oh. Nyatane metode model ngoten niku sing paling gampang diterima masyarakat. Sing penting tetep ana hikmahe, di balik candaan dan humor-humor itu tetep ada ilmu dan hikmahnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Kan iki tak teruske. Dadi manungsa niku asline roh dilebokke teng kandungane ibu, terus roh niku dibuntel daging karo kulit, kersane mboten brodol. Daging kulit kersane mboten nglimpro diparingi ragangan namine balung mulane iso ngeget iso mulet iso ndeteng niku mergo ana balunge kersane mboten korak karet dicancang nganggo otot yo kuat sing nyancang Gusti Allah kok mbok bal-balan yo ora udar mbok mlayu ora kurang mletak ora ucul mergo garapane Gusti Allah mbok menek klopo bareng yo ora ucul ora udar garapane Gusti Allah. Terus supaya mboten bosok diparingi getih.
supaya iso polah, iso obah, iso urip, diam pilih nyawa. Engko nek kontrakane nyawa wis entek, mati. Padha karo lampu lho, supaya iso urip, murup, diam pilih setrum. Engko nek setrum entek, lampune mati. Nah ngono, wong geger ya ngono. Supaya iso urip, diam pilih nyawa. Engko nek kontrakane nyawa wis entek, wong geger ya mati. Nah, tenggene kandungan niku dibentuk Bapak Ibu. Allah nek ndamel bentuke menungso niku mirip-mirip. Sampe delok to, wong sakmene kae niku bentuke rak mirip-mirip. Mulai sirah sampai sikil rak mirip-mirip. Sirah bunder. Orang ngono sing segitiga. Mripate suwean loro, enten sing mripate pitu. Ana telapukane ya iso kedhep, mirip-mirip. Irung bolongane loro madhep mengisor, ana sing irunge madhep mendhuwur. Mirip-mirip, kuping kiwa tengen, pipi kiwa tengen, tidak mirip, tangane loro, sikile loro, model ngeten iki. Nyapa kok digawe mirip supaya jelas iki wong, iki gak wong. Mulane kancamu ra usah mbok tengeri wong, dudu wong mboten perlu. Didelok teko modele wis ketara nek wong. Mirip tapi mboten persis. Lha iki le telatene Gusti Allah. Sak kembar-kembare wong tetep ana bedane. Gini apa nggih? Kene napa kok ora didamel persis iki demi keamanan. Wong nek persis bahaya. Ana wong ra iso bedane iki bojone iki tanggane. Engko nang kliru tanggane ngerti-ngerti wis rampung. Ada yang padha lenger-lengere. Sopo sing disalahke? Lah wong persis kok. Wes saiki nek proses pembentukan ten kandungan iki dirasa wis sempurna, wis kuat, engko ditokno. Dianggep kuat niku kira-kira kenek srengenge ora mletek, kenek banyu ora jemek, kanginan ora udar, kira-kira wis kuat dipindah teko alam kandungan, pindah ning alam donya. Sing ngetokno sapa? Kok boe mang sing lebokno pake terus sing lebokno mboke kowe kok genah men nek jawab. Bu napa nggih jenengan saged ngetokne? Ibu niku mboten saged ngetokne. Kok umpama ibu-ibu niku saged ngetokne, ha ditokne sak wayang-wayang to. Yakin mau gembol suwe-suwe. Alah, meteng rasa suwe-suwe digembol rong minggu ae nang ditokne. Ngir kok umpama sampean iso ngetokne sampean ki ra iso ngetokne isomu mung ngeden tok kuwi lho sing ngetokne Gusti Allah tapi ana sing ngeden lah sing ngeden sinten lha kuwi bener sing ngeden boke boke mboten saged ngetokno kok umpama boke iso ngetokno ya milih sakarepe to arep ditono rong dina telung dina seminggu rong minggu. Ngapunten, wis. Dipindah ke alam donya. Yo ngene iki alam donya, Bapak Ibu. Alam donya iki asline alam gaib. Lho, alam donya kok alam gaib? Yo biyen kula sampeyan nalika tasik ten kandungan, donya iki alam gaib. Bareng saiki kula sampean wis pindah nang donya, wis gak gaib maneh, wis dadi alam zahir, dadi alam nyata. Sementara alam kubur saiki isih alam gaib. Benjang lek sampean wis pindah ning